Ya di parungan lor, ape masak. Ibrusne ngene lor, gendruwa bak. Iki posisiku kini pantai Cengkrong iki. Ngono lho lor. Iki piknik iki. Lor iki lho. Dicancani karo angin laut lor. Iki arep nggih bumbu. Karo suara ombak. Iki bumbu wis lembut lor, saiki tisi sehne, saiki genten, tomat diiris-iris. Siki lor godhonge salam lengkuas serai. Dadane siji. Saiki ayame iki anu lor tirisi cilik-cilik. Wis cukup lor iki san. Ya, terus iki mengkian lor campuran iki anu apa jenenge jamur. Saiki bumbune iki dicampur. Ini. Iki berhubung campur lor, saiki tak cemplongne ning iki lor bambu. Saiki dibakar lor iki. Dibuang. Sandek ning ngene lor.